sida mukti kamatene kira dibebayang karim pinaro kan pratangga kesangrange katon wibawa dipendi awit kang sida mukti kamatene kira dibebayang karim binaro kan pratangga tresnane katon wibawa dipendi awit kang sida mukti kamatene kira dibebayang karim binaro lan pratandha lesangane katon wibawa dipendi awit kang sida mukti kamatene kira dibebayang karim binaro kang pratandha
Semarang tung tung dak tung tung dak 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 Romo mesti melu jejekitan dasari sing ngeting cakrai romo kaya gending elangan belok lo kadro gendang tak tak gendang tak gendang tak tak gendang tak api ganti pokandang Semarang tung tung da tung tung da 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 Injang punika kula dalasan panjenengan sami tasih saged hanetepi napa ingkang dados undanganipun Bapak Arifandi sakeluarga kanthi kahanan rahayu wilujeng kanthi wasilah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salawat saha salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kanthi kula panjenengan sami ngatah-ngatahaken maos selawat. Mugi tansah kadhaku dados umatipun lan tansah pikantuk syafaatipun wiwitan wonten ing donya ngantos ing akhirat. Ingkang salajengipun tepangaken kala sak rencang saking grup Hadroh Modern Jamunira Miftahul Jannah marak sowan hanetepi napa ingkang dados pamundhetanipun Bapak Arifandi sakeluarga. Injih punika tumut hangregengaken suwasana ugi tumut ndedonga kanthi solawat Nabi saha syair-syair Islami. Mugi dadosa tandha raos tresna kula panjenengan sami wonten ing ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad. Ugi tumut ndedonga mugi dados hajatanipun lan niatanipun Bapak Arifandi pun jatuh kromoaken kang putri wayahipun Roro Ayu Cik Matul Aprilia Harjanti ingkang kadhawuhaken kalian Dimas Bagus Rizky Puja Pratama. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah saha istiqomah wiwitan wonten ing donya gayuh kawilujengan katentreman. Amin amin ya rabbal alamin. Langsung kemawon sholawat sesarengan grup Hadroh Jamunira Miftahul Jannah ingkang mijil saking Pocol Sine Kadipaten Ngawi kanthi sholawat pambuka assalamu alaikum. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
rinenggo saking karayen katentreman kabagas warasan mugi tansah tumandu dumateng panjenengan sedaya talasan kula amin Allahumma amin. Samapta satata daup wisudanting serat mojo temanten kekalih siang kalengan punika wonten dalem agung Bapak Arifandi Ibu Suwarni mapan wonten ing dusun Tanjung Rejo Kayut Rejo Ngawi Jawi Wetan. Sesarengan kula sakadang seni rebana hadroh CMG Jamuniro Miftahul Jannah video saking Pocol Sine Ngawi Jawi Wetan. Siang kalangan punika pinangka pangrengga busana tataria semua wedding queen wedding mijil saking Ngrambe ugi ingkang dipun asta panjenenganipun Mbak Ayu saking Ngrambe pinangka pambiwara kula pun nandung Sutarso mijil saking Kedung Prawan Wali Gugun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbis rohli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin Allahumma amin. Wilujeng siang nuwun kawula nuwun dumateng para pepunden para bini sepuh aji sepuh ingkang kastu hamestu dateng ring tata krami ingkang pantes kinabekten saha kinurmatan para nayakaning nagari satriya kusumaning bangsa ingkang ngasta jejeging adil para sutresna budaya ingkang sayekti anggung nguri-uri dhateng endahing budaya luhung tanandeng katalumpen para tamu undangan tamu sinedahan kakung Sumawana putri ingkang sayekti dahat bagya mulya Purwa madya wusana kaleksanan kasembadan kula ingkang pinangka pambiwara siang kalengan punika nderek ndedonga kanthi ngunjukaken raos suka syukur dumateng Gusti ingkang ngakarya jagat Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih Maha Rahman Maha Rahim kanthi asihipun nikmat saha ridhonipun kula panjenengan sedaya saged makempal manunggal silaturahim wonten dalem agung Bapak Arifandi sekalian garwa wonten ing Tanjung Rejo Kayut Rejo kanthi kawontenan wilujeng tan manggih pambengan amin Allahumma amin. Shalawat salam monggo tansah kita pepetri sesarangan kita sanjungaken kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun menggah pitulunganipun wit donya kalangan punika ngantos mangke dumugi yaumul kiamat amin Allahumma amin. Sawetawis kula ngatek cumantaka wit pinijing ayun pinangka pambiwara panatawara saking ingkang kepareng menggugat dinunjih Bapak Arifandi Ibu Suwarni ingkang siang kalangan punika kepareng netepi darmaning sepuh mahar putra Hamiwoho Siwi Arsanda bagan anak Mas Ayu Hikmatul Aprilia Harjanti ingkang mangke kepareng kajatu krama bagus Rizki Puja Pratama putra jalu kinasih Bapak Suparjo Ibu Sri Purwanti SPD mijil saking Sangkrah Pasar Kliwon Surakarta Hadiningrat Solo Jawi Tengah. Sawetawis ngaturaken para ingkang sami hanawa ridho pambiwara kula pun nandung Sutarso mijil saking Kedung Prawan Wali Gugun makarti sesarengan juru paes tataria semua wedding queen wedding mijil saking Ngrambe kang dipun pakarsani Mbak Ayu Ngrambe manembromo kadang-kadang rebana hadroh CMG Jamuniro Miftahul Jannah Pocol Sine ingkang dipun pakarsani Bapak Yai Joni Agung ugi
Manem Bromo Audio Nirmala Audio Ngrampal Sidolaju mekaten para tamu kakung putri wilujeng lelenggahan kanthi Sukomardu mardikane penggalih mewah lelenggahan mantos mangki dumugi titi purna wiwanuwun matur nuwun. Selajengipun menika hanengga utawi hangrantu rawuhipun kadang pisan ugi keluarga Gung saking Sangkrah Pasar Kliwon Surakarta Solo hadiningrat tambok bilih mangke sampun rawuh mekaten kadang panitia keparenga kersa caos priksa utawi caos informasi dumateng pambiwara mekaten nuwun. Wangsul malih dumateng JMJ Jamunira Liftakul Jannah. Wong yo lagi pisanan lho Mas. Wong pisanan ki mesti urung apa. Ayo Mas. Iki engko diwalik Jawa yo oleh to? Oleh. Sing penting ora gambyong, maksudnya ora tayub. Oh, kok nek sing mundhut tayub mboten saged Pak nggih. Pangapunten nek langgam-langgam ngono ya jek oke nggih. Nek tayub ki miring ora iso ya. Engko disetelke diseneni Pak Yai Agung kok. Ada bisa to ya? Iya. Monggo Mas.
bareng caos priksa bilih siang kalangan menika sirat mojo temanten putri nenggih Roro Ayu Hikmatul Aprilia Haryanti sampun samapten kanthi sawegeng diranggenipun angagem busana hang lulur sarira kanthi mekaten dumateng Bapak Arif Fandi sekalian Ibu Suwarni monggo Pak kula dherekaken jumeneng manjing ning madyaning panti pambusanan dherekaken jengkaripun temanten putri manjing ning madyaning sasana rinenggo monggo Pak katur dumateng Ibu Mas Tantaria semua wedding queen wedding keparing nyamaktaken danggo mijil wigaring tias manem bromo saking kadang-kadang audio nirmala monggo